Sik. Dititipke saka Mas Agus. Agus apa? Agus sedih banget. Dudu Mas Agus Kocluk sing pinangka dadi operator live streaming channel Dalang Sena. Oh, iki saka panjenengane Mbah Miko saka Gunung Kidul saka Semin ngersake yen ning Tawang Mbak Gad apa Mbak Lintang karo Mas Gading duet. Oh, sing ngersake Mas Gading karo Mbak Lintang duet isih ana. Ana jenang kula yang ngersake duet. Yen ning Tawang ya ngersake duet. Ya, heeh. Ning sore mau nampa weling saka panitia sing sepuh-sepuh ngersake jineman glathik glinding. Sapa sing dikersake ya Mbak Lintang Kaero. Ya. Pokoke bengi iki sinden-sindenku tak kepenake. Heeh. Mligi nyindeni gending-gending, nyindeni kur karo nyindeni serpek. Bengi iki digunake Mbak Lintang Kaero. Ayo nak, iki ana sing ngersake jineman glathik glinding sing dikersake Mbak Lintang Kaero. Ketokno aja mung nembang tok. Nggih. Sing klasik-klasik ya ketokno nek panjenengan kuwi ya duwe skill sing ampuh. Nggih, Bapak. Heeh. Menika glathik glinding saking Bapak sinten wau? Saking Pak Duko. Bapak Duko, Bapak Bapak Franky. Oh, Nah, nggih. terus saking Pak Zaroni ugi. Siap. Pokoke sing sepuh-sepuh ngersake glathik Glathik glinding. glinding. Nah, Niki ngemutaken kula kalih kalian almarhum Bapak. Kok ngemutaken? Nggih, riyen kan kula alitane nggih kene nembang ngeten iki. Oh, alitane biyen nembang jineman glathik glinding iki. Nggih. Wah, cocok iki nok karo dienggo ngeling-eling ya nok. Nggih. Dadi ketokno kabisanmu ora mung pinter bawa, ora mung pinter nembang cara Jawa Timuran. Nembang sing kreasi-kreasi ning klasike ya udinen. Nggih, Bapak. Coba kaya ngapa aku kepengin krungu kowe nak glindingke glathik kepiye? Coba glindingno. Neno neno Kinu pita kangku gila. Luar biasa jebul klasike pancen ya wah jo merantasi. Nggih, sampeyan dangu mboten nembang niki lho Bapak. Ya mulane kuwi suwe ora muni iki terus dionekke meneh. Sing tak karepe ya ngono kuwi ya Nduk ya. Panjenengan ki isih enom. Heeh. Mula sing diudi iki klasike ya diudi dhisik. Nggih. Mergo saiki akeh lho Nduk. Akeh piye? Akeh lho sing jenengane ming paitan sanggulan mung lagi iso nembang lagi iso nyanyi karo megal-megal ning wis oleh label sinden. Nah. Sing tak karepe ya ngono kuwi ya senajan nembange pinter jogete pinter ning nek iso klasikan ngene iki ya iso jineman, ya iso nyindeni srepek. Nah, saiki panjenengan isih enom, isih ayu, sesuk genepe sampean umur 50 ngono wis ora ana sing nganggok. Nek nek sampean iso ngudi klasike ngene iki, wah, sampean umur 50 sesuk isih digunakake. Contone kaya Mbah Prastiwi kae lho. Oh, nggih Ibu, sugeng dalu Ibu. Wah, enom-nomane ya kaya panjenengan biyen. Malah nggih mila, Pak. Wah, biyen sok diundang nyanyi dangdut barang. Ning bareng saiki arep isih sepuh gandeng klasik ya mateng, isih tetep akeh sing nggunakake. Nggih, leres. Iki mau jineman glathik glinding bagian A. Nggih. Ana patang bagian to ABC to, ABCD to. Saiki bagian sing B kuwi bagian dolanan manuk. Ya arep panjenengan ki rong kulino dolanan manuk. Wah, mboten nate kula menika, Pak. Ya maksude iki cakepane kak bahas babagan manuk. Mergo kuwi para among tani iki lagi padha nggarap sawahe ning sawahe digodho karo manuk. Mula terus dicandra dadi jineman glathik glinding. Glinding. Yo saiki ngolah manuk kaya ngapa? Bagian B wis ngolah manuk, bagian C ngolah manuk meneh. Malih, Pak. Manuk. Manuk meneh yo. Piye adate sing ngasta gambang kae sapa? Pak D Bima kae nek nyeluk panjenengan Pak D Bima. Oh nggih. Kae adate iki nek gambang ki lirih. Pripun? Ning mergo sing nembang sing jilemke panjenengan wah terus ling gambang gelem seru. Wah. Semangat nggih Pak D. Terus iso gandeng rada sesek terus. Wah, gambangane iso kemitil. Heeh. Kemitir, ayo rada celat kok ya. Heeh. Ya Pak D Bima nggih. Heeh. Ming kari sing bagian D no, sing kari dhewe. Nenana ano. Nggih, Bapak. Sesuk meneh nek ketemu karo Simbah, aja muni bapak, Simbah ngono ya. Oh, nggih. Eyang. Eyang. Grandfather. Sesuk nek ketemu Simbah meneh, saiki glathik glinding, sesuk genti jineman klambi lurik ya kena, uler kambang ya kena. Siap. Terus jineman mari kangen ya kena, kandhek ya kena. Wah, pokoke werna-werna. Pokoke sing klasik-klasik iki kuasane ana. Nggih, siap. Matur nuwun mangke malih niki diselingi nggih. Mergo iki ana susulan layang. Saka sapa, Gong? Tak wacane, Bos. Ketua Panitia Merti Dusun ajeng nyumbang lagu. Asmane sapa? Bapak Supandi. Oh ya, diselingi dhisik mergo iki ketua panitia. Monggo Bapak Supandi katuran minggah wonten ing pepanggungan nyaket mriki, Pak. Yo, Pak Supandi ben gek munggah ning pepanggungan kene. Tak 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 tandang dut tak tandang dut kendangane. Ayo Bapak Supandi. Monggo Bapak Supandi, wong niki kula nggih namung sak dermi nampi nawala. Bapak Supandi, ketua panitia. Ayo Mbak Sarasa kurung-kurung suaramu nggih mau. 1 2 3 sikil gedruk. Apa piye? Kali aku cakepane. Tekan 4, aku kurang. Oh, ampun kondur makane sapi ya. Wis ayo bacutke dhisik. 1 2 3 4 sikil gedruk. Neno neno yuk. Aja nyarok barang iramane rada berkakak semua ajakan. Ya, matur nuwun. Tiwas tak panggil aku ya mung sak derma nampa nawala ketua panitia Merti Dusun ajeng nyumbang lagu Bapak Supandi. Jebul nang ndi? Jebul wis kondur makani sapi ya. Ya wis ra dadi ngopo. Mbacutke meneh iki ana sing ngersake Mbak Lintang Kairo iki duet karo Mas Gading. Lagune apa? Ya ning tawang ana, terus sarung jagung mau ya ana to, Mbak? Karo jenang gula to? Nggih. Ayo Mas Gading, ayo kancani Mbak Lintang Kairo gandeng iki duet ya jumeneng. Nggih, wau sampun nganu kadose. Pripun? Nyawer kadose wau. Apa nyawer to? Sampun. Sing nyawer sinten? Nggih, Mas. Sampun. Oh nggih niki. Iki saking sinten? Saking Oh, saking Mbah Miko wau, saking Mbah Miko wau saking tembang lagu, tembang menika wau. Oh, ya ning tawang ana lintang. Saking Mbah Miko semen niki nggih. Monggo ditampi niki hake panjenengan karo Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mas Gading. Ayo Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo ki jumeneng wong iki niate sing di anu kersake iki panjenengan. Gandeng iki malam Minggu begadang. Ayo begadang. Ayo Mbak Lintang Kairo dasar dina dasar dina malam minggu. Eh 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 oh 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 eh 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 oh oh oh. Heeh. Nggih, pripun Mas Gading? Lah niku kok nyekel jempole piye iki? Lah sikile isih nganu isih jempole isih gawe jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Kairo, mbok menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke cempolo ki ben dipernahke Mbak Lintang. Gimana Mas Gading, udah ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang. Nggih. Jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamune adikku Mas Catur Banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang ngene Mas Gading apa nang ngene Pak Yaroni engko? Wah nang ngene nganu Pak D Kiswan. Oh, alah. Ojo. Lah pripun? Jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis. Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De. Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae iki. Didolane tinggal turu. Ah kae iki liya iso meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang mayang. Oh. Ya saka Mbah Miko Semin Gunung Kidul ngersake yen ing tawang ana lintang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane dikandani karo Mbak Lintang. Neno neno. Yen ing tawang ana lintang wong bagus. Madhep rene. Oh. Nah, sing romantis. Nah, ngono lho piye to, Mas? Masa kamu lupa sih? Oh iya. Kemarin ya. Kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus aku ngenteni. Malah kaya tatap mata saya. Iya, dioper ngene Mas Gading, cakepane apa? Neno neno. Marang Mega. Bare bare bare. Marang Mega. Ingang rasa son takon war taning reki. Yo, kon gentenan Mbak Lintang. Cakepane Piye iki apa? terusan? Janji-janji Mas, kayak sampe lek janji-janji ning nggonku kayak piye? Iya. Ngelingi apa ora? Saiki kaya apa? Dengi kaya apa? Ya gak yo medun yo. Sing jenengane wong lanang ki aja ming apa nok? Napa? Sing jenengane wong lanang ki aja ming janji-janji. Nah. Yo medun yo. Nyandi. Medun arep ngopo? Nyandi. Manut. Janji. Ayo tak tonton apa piye? Tak tonton apa piye? Yo. Apa nyawang Bu Pras ben semangat, Mas. Ya, lo aja tenan ta. Dipeleti lo. Deni. Janji. Janji janjiku eling. Nah, ngaten niku, Mbak. Alah apa rendang nyanyi mau? Aku wis kok wis janji-janji eling kok. Sumedhat Napa? Sing nyaron kene. Napa sing nyaron? Bringas-bringas. Wah, pengen kuwi, Mas. Ben kayak dhewe to. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang. Nggih, pripun? Grup karawitan semene kae iki sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no Mas jenengan. Sik. Sing 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasapa ayo ora kok yo sinek senan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembange mengko gentenan lho iki. Pon, pon Lah, nggih. Mas Gading full mawon. Weh. Apa jenenge duet? Angko tembangnya. bayarannya dibagi loro, Lah, Mas. iya. Ayo iki sawerane iki lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kuwi mau 500 kae, dititipke Mas. Mas Agus sak kuwi mau. Dihitung sik, dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah iya. Wis mulai Jere kangen mbasan tekan kene ngantuk iki piye to, Mas? Surah ngantuk ya, Lah, kok kuwi etok mau ngomong gimmick, apa? Ya. gimmick, gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jan iki? Yo, Tapi cuti apa piye, Mas? Lho kok mapan iki piye to? Yo. Nyanyi, Mas. Ya neng. Aja ngajaki padu ya, Mas. Nggih ora kok. Aku iki. Nggih. Nggih. Ah. Sing apik nggon bagian aja ngono, aja ngono, apik banget. Ah iya, Ya, piye aja apik ngono piye? to, Mas. Tenan to? Nggih. Ayo sing jenenge Kyai Nom kuwi ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis-romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis telu iki sing dipanangkani. Isih ana siji sarung jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Oh, ya. Sarung jagung napa duet mboten? Ya iya, duet. Ayo Ora gentenan iso. ora apa-apa. Yo, sarung jagung buka bonang Pak Joko. Ya menisan Mas ora apa-apa. Do duet ora iki? Sida, Mbak. Oh, sida ya. Sida. Aku ora pati ngrungokake. Aku ora krungu Oh, kok. ngono, Pak. Gaib niku wau swantene. Wah, jan nyenengke. Ya muga-muga langgeng ledo seduluran. Amin. Eh ora mung seduluran ketok enak iki. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Syukur nek Mbak. Pangestunipun panjenengan. Nggih, Mas banyu milih pangestuku. Wong panjenengan ki Mas Gading ki dalang yoja. Nggih. Kerepe ya ya sok gagrak yoja ya campur-campur. Nggih. Saka pandugaku sesuk Mbak Lintang Kairo ki sering melu Mas Gading, mula ya ajar srepek-srepek ngayojan kaya lajeng ngayojan. Siap. Heeh. Takon-takon karo budhe-budhe karo tante-tante sesuk ya. Nggih. Pokoke dijukung lahir batin ya Mas Gading ya. Nggih. Nggih, Bapak. Ya matur nuwun Mbak Lintang Nggih, Kairo, matur nuwun, Mbak Mas Geter. Gading matur nuwun. Nggih, matur Bar niki suwun. sampean arep mandhap tak rilake ra Alah apa-apa. mboten kula ngentasi Mas Gading. Weh. Sak mobil to, Mbak. Sak mobil kok. Wah, lah kepiye? Jejer. Lho. Jejer ya Mas. Ya Ning buri kujengan penak tangan. ya. Ning buri penak ya. Wah iya. Nyenengke, heeh. Wah, lah kepiye to? Engko nek jejer karo Mas Gading, sopirmu bareng to, Ding? Heeh. Kon nyetel tip sing seru banget mengko. Matur nuwun Mbak Lintang Kairo karo Mbak apa Mas Gading. Nggih. Iki sawerane iki mau 150. Ha to? Gandeng aku apa kuwi Mas Gading 50. Mbak Lintang 50, aku dalange 50. Ah iya di wong telu pas to ora. Heeh. Kowe mung arep ngakali kowe lah kepiye mau tak nggo nomboke sing tak nake Cimut mau. Pelok nem dhewe dienggo lagu penutup sore mau ana sing ngersake lali janjine mengko ndak sing tukang parkir barang do gelo wong sing nom-nom ngersake lali janjine. Sapa gong? Kowe aku nek durung nampilke si Cimut ki rasane kaya durung lega. Mergane terutama sing demung kae sapa Pak Guru, sapa Mas Lingga ki ngefan banget karo Mbak Cimut. Heeh. Ayo. Ning ya dikancani ben rata sapa? Ben dikancani mamake Neti karo Mbak Saras. Heeh. Karo Mbak Anting, mergo iki sesuk kowe iki bakal ngrawuhke kanca-kanca ting, mergo tanggal 25 kowe arep resepsi, arep pernikahan. Ya murah ya bengi iki dipeng-pengke temenanan. Ayo Mbak Neti, Mbak Saras, Mas Mbak Cimut karo Mbak Anting. Sepote apa? Sepote nganggo sepot sing bal-balan, Mas. Monggo, Mas. Wis do tampil iki lali janjine. Oh, lali janjine. Arep dibawani ora gong. Rasah kowe mung arep ngetokke nek bawani karyamu to rakan. Ora apa-apa wis sapa-sapa wis nganggo iki klebu kondur kedaton sing ning dong ning dong. Wah, sing ngebar sapa-sapa nganggo aku nek nyetel YouTube kuwi. Mas Gilang yo nganggo kuwi, Hening yo nganggo kuwi. Wah, sapa-sapa nganggo. Narpa yo nganggo kuwi. Heeh. Wis ora apa-apa aku nek gawe iki nyenengke aku nyimak YouTube adikku sing ngendang kuwi nek mayang ya naskah ya sok nganggo tekku. Heeh. Sing demung ya sok nganggo tekku. Ora apa-apa aku tukang gawe do nggo golek dhuwit wis ora apa-apa wis. Aku ora njaluk dipunjung ora apa-apa waton kowe iki do berkembang, kowe do laris lahir batin aku ora melu tak dukung lahir batin le. Iya, heeh. Rasa nganggo bawa. Heeh. Sing penting sing Mbak Cimut kuwi sing dadi leader. Apa kuwi leadere sing joget? Sing joget manuk. Silahkan ke depan. Mut rungokke mut. Nggih. Heeh, kowe sing dadi leadere kuwi sing semangat nek joget. Dadi contoh karo mbak-mbakmu iki. Mbak ngoten, Mbak. Ngono wae. Mergo kanca-kanca pengawet ki asline nek ana kowe iki do semangat tenan. Wah, alhamdulillah. Asli kuwi. Mula lek joget sing total. Iki pokoke kowe tak dapuk dadi herder bengi iki ya. Napa? Herder. Herder iki dake gugup. Leader kok herder. Leader, nggih. Tegese dadi pengarep. Yo, lali janjine. Wis matur nuwun, singkat padat pokoke. Ha iya wis matur nuwun iki jane wektune sayang uyak-sayang uyake. Ha iya heeh. Terus kan akeh Ndara Janaka ki arep nggayuh wahyu ning malah ming mandelan wae mula terus diceraki bapak. Tunjung pangterate. Oh, eh. Oh. Wis ngalila wantah Sang Badranaya hang racut ajiman colo wenang ukut pancandriya sayekti dewa utama ong pamonging kang para suci. Aduh lae, aduh bendoro dadya hayuning bawana. Om I I A A I eh mlegegeg ugeg ugeg sadulita mel mel. Den pripun Gus? Kok malah mendel niku pripun? Mongko jarene sampeyan ajeng ngesti kanthi teken lan tekun pangidepe murih kasembadaning sedya. Murih enggal saged kadunungan wahyu Pulung Ratu peranganing wahyu Tri Margajaya inggih wahyu Tri Manunggal inggih wahyu Tri Manggala. Den Kakang Semar kaya mangu-mangu jroning rasaku nggonku bakal nyadang tumuruning kanugrahan. Lho kok ngaten pripun? Mongko manut petangan kula niki wahyune pun badhe mandhap lho Den. Mengkono Kakang banjur prayogane aku kudu piye Kakang? Den ngaten nggih, laku pesten kodrat tumrap sawiji-wijining titah menika mboten saged dipun gagapi lan angel ginarayang. Lan sampeyan kudu eling Gus, yen sakniki para kawula niku mung butuhake pengayoman. Mula mbinjang malih Gus, yen sampeyan isih netepi jiwaning pengayom, yen Ndara Janaka pun kasembadan kenggonan wahyu, ampun terus ngedhekke gendung. Den najan sak dhuwur-dhuwuring pangkat niku pengayomaning kawula nanging isih kalah karo wong suci, merga yen ratu pengayom lan nayaka niku mung kuwasa kendel lan pinter, nanging mung diajeni ing wewengkone mawon. Ning nek wong suci, yen wong suci niku tetep dipundi-pundi wonten sak dengah papan niku. Den Ndara Arjuna, ya ya Kakang titis temen pengendikane Kakang Nayantaka. Lah ucap kula niki wau manggi garan. Sakniki sampeyan manglumampah nurut sungapaning benawi menika lan ampun kesupen mahas ing asepi sinartana minta sih nugraning Bathara mugi-mugi wahyu utawi kanugrahan cepak wonten salira jengandika Ndara Arjuna. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hai wahana tanah kolong ing biar padang trawangan dupi aku nampa pengendikane Kakang Badranaya. Tak suwun pamujimu Kakang lan Kakang Semar aja aduh-aduh saka aku Kakang. Kula kula wonten mriki mawon merga wahyu niku nek didoi bakale mlayu tegese nek sampeyan saya adoh kalih panembah sampeyan ya ditebihi kalih kanugrahan. Ning yen sampeyan saya caket ing panembah wahyune nggih saya nyaket pun. Sakniki mang tindak nurut sungapaning benawi menika sinartan puja puji rahayu kanthi rasa anteping tekad weninging pikir kang sato kandel kumandeling kapercayan mugi-mugi kasembadan ingkang ginayuh Den Ndara Arjuna. Oh. Oh. Daramu Ndara Arjuna wis bidal. Nggih Pak. Lah terus niki pripun? Kok kakekne mboten dawuh kula Petruk kalian Bagong ngetutke Ndara Janaka? Eh ora. Ah kowe wae Gareng Petruk Bagong. Kowe wong telu aja padha wedi kangelan. Kowe wong telu arep tak kongkon. Ajeng didhawuhi napa Pak? Ajeng dawuhi napa Pak? Kowe bocah telu iki mengko arep tak dadekke siji. Kowe cah telu mengko mangkata ning negara Ngastina. Golek ana ungganing Kanjeng Ratu Banowati. Reka dayanen supaya Banowati bisa metu saka pura. Ning wanti-wanti sing dadi welingku kowe aja nganti padha wani nyinggol salirane Dewi Banowati. Sebab nek nganti kowe wani nyinggol bakal ana daya pangaribawa lan gedhe walate, ngerti? Oh, nggih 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 ngertos. Karone mung sak dapur kaya kula arep nyinggol Ndara Ayu Banowati. Ah sing penting kowe kudu bisa ngreka daya ben Dewi Banowati iso metu saka pura negara Ngastina. Lah nek pun medal, nek wis metu mengko nek wis metu saka negara Ngastina, nek wis metu uyaken nganti tekan ngendi playune. Oh nggih, lah ning ngeten, piye Petruk? Lah ning ora wurung niki mengko konangan Kurawa, mesti kula dipentungi. Oh, Pak, nek terus konangan Kurawa pentunge piye, Pak? Tanggung jawab, Pak. Kowe aja padha semelang, aja semelang. Sing penting kowe kabeh aja nganti ngetarani, Ah, kowe padha ngeningnya cipta. Wong telu bakal tak sabda wis. Kowe wong telu padha nyaketa rene, bakal tak sabda iki mengko dadi apa? Wah iki piye iki Pak? Lah kok dadi awakku dadi ora karo-karuan kaya mangkene. Wah iki piye Pak kok dadi kaya ngene weh? Kowe tak dadekke wong telu, tak dadekke siji, terus tak sabda dadi gajah. Nggih, terus pripun? Wis mangsa borong lehmu nyanggit, butuhe kowe saiki nyerako nyaketa ning ungganing Banowati. Lan kowe dadi gajah tak jenengi Gajah Benggala. Kowe kudu tetulung sapadha-padha. Arpa gajah ning gajah sing apik. Kowe kudu tetulung sapadha-padha tegese kowe kudu tapa ngrame. Oh nggih, Pak. Ha ning mengke wis Mengko mangsa borong leh munyangke. Wis saiki gek padha budal ning negara Ngastina merga iki ana lakon sing nyalawadi. Lingsiratri wus wancine bang bang wetan sumabut ngakoso lintang rina wus kawuryan umiring sang sasa Dara Om sumilak prabeng ngakoso gatine Sang Hyang Wisesa. Weh tentreming triloka ing ong ong ilahing kulup Narayana sukma wicara kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Hyang Adi Pukulun. Ulun wis uninga mungguh apa ta karyanira marak ana ngarsa ulun. Mbuya ana liya mubung anggon kita wisuh marang kahanan iki. Sukma wicara najan kita durung ngaturake nanging ulun wis prisa lamun kita kepengin bali marang kayangan Junggring Saloka Wisnu. Kasinggihan sabdanipun Hyang Adi Pukulun. Mongko kawruhana ya nggir anane Bathara Wisnu ulun tandur ana ing jagat raya iki sejatine kinarya pangreksaning bawana aja nganti jagat iki rusak dening angkara murka. Kita kudu ngerti yen ta Wisnu tinandur ana ing bumi iki yektine durung paja-paja paripurna dharma kita. Kula nuwun inggih lajeng menawi mekaten lajeng ingkang wayah cumadong jauh pukulun gelem ora gelem kita kudu bali maneh ana ing Marcapada inggih. Nanging lajeng menapa ingkang kinarya pikukuh pikuwating lampah anggen kula badhe malya jagat menika pukulun. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resi Jahnawi Suta kan munggah kalih ira ing rata teher tumyang agni kang sarutama tan wiyar magawe pupuh miguna Sang Resi Wasu. Oh nggir tampanana ya nggir kanugrahan jati marga iki pancen wis dadi pinta kita yaiku wahyuning katentreman lan wahyuning kaprajuritan. Wahyu katentreman kudu sinarira dening Nalendra ingkang hambek wicaksana lan dilambari tapa brata. Dene wahyuning prajurit utawa wahyuning kaprawiran samengko paringna marang kadang kita ing Jodipati ya si Werkudara minangka waing tapa nggone wis mahas ing asamun. Narayana aduh matur gunging panuwun ingkang tanpa pamikawarma lajeng kula aturi maringaken pukulun tumuli tampanana ya nggir Narayana sukma wicara. Sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami pukulun dene sampun paring kanugrahan dhateng ingkang wayah pun Narayana. Malah wahyuning kaprajuritan ugi sampun dipun paringaken mangke tumuli badhe kula paringaken dhateng rayi kula pun Bratasena ingkang mekaten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu pukulun ya ya lelungsen ulun bakali. Muga Jawata tansah ngayomi marang jeneng kita nggir Narayana. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra baskara kumitir aning ngasta Mangayataken giwang katon Narayana. Ong. Duh sinuwun sanget mboten nginten bilih sembahan kula lenggah wonten ing alam antara. Iki yen ora kleru Mayangkara. Inggih. Lah kok dadi kowe ngerti aku lan kowe nututi marang panjenengan ingsun Maruti. Dhateng pundi Kewala Jengkar Paduka kula mboten badhe ginggang sarikma. Sababe pinardawa gesang kula wonten ing alam padhang kawitan jaman Ramayana ngantos Mahabharata. Namung kinen leladi dhateng pukulun Sang Hyang Wisnu mila menapa ginanipun menawi kula wonten ing Janaloka lajeng paduka tilar manjing ing Sanyaruri. Pukulun, yo yo. Bagus, bagus. Yen ngono kowe isih setya bekti marang Bathara Wisnu marca padha prapting delahan. Kula nderek keparengipun paduka pukulun Sang Hyang Suman. Ya. Senggono iki yen kowe tansah setya bekti ana bebungah kanggo kowe Mayangkara. Inggih menapa? Ranen ulun iki wis antuk kanugrahan bebarengan kelawan Dimas Werkudara. Iki wujude cahya biru tak paringake marang kowe. Inggih, lajeng kula nampi kanugrahan wahyu menapa? Tak jenengi Wahyu Mustika Biru. Menapa wonten? Ora ana ya dianak-anake ngono. Kuwi mengko kanggo wadhahing kautaman, ngerti ya? Ingsun Jengkar Praja iki ora mung kloyong-kloyong nanging aku golek srana kanggo tentreming bawana. Aja nganti jagat iki tinarungku dening nepsuning angkara murka lan budi candala. Ngono Maruta. Kula nuwun inggih menapa sampun kasembatan wis. Wahyuning katentreman wis sinarira, dene wahyuning kaprajuritan lan kaprawiran bakal dadi gaduhane Yayi Werkudara ing Jodipati. Kowe kudu nrima wis cukup wahyu mustika biru mau ya. Anoman wonten dawuh gelem ora gelem, aku lan kowe kudu melu ndandani budayaning watak nista lan ambek candala. Ngelingke wong kang padha lali, nglempengke kang bengkong. Ayo Anoman. Bali ana ragane sowang-sowang lan ingsun banjur merpeki marang Dimas Werkudara nggone ngedekake teteki. Inggih monggo sinuwun kula dherekaken sinuwun. Iki mesti Bathara Wisnu mengko dhisik. Kok kaya ora pati nduga. Nek saka blegering biladalah sapa kowe? Lho, jare Bathara Wisnu kok Wisnu ki titis kok ora ngerti karo aku. Ya, kowe Kumbayana, Anoman wis ngerti. Inggih. Menika atmanipun Durna. Ya. Aku Kumbayana. Wah, jan sumunar cayamu. Kowe saka ngendi? Ora perlu kowe dadak takon, kudune sing takon ki aku. Ya, ya, tak kalahi. Aku bakal sowan ngersaning Sang Mahardika Ing. Ya pukulun padha wenang. Ideping tekadku aku kepengin gayuh tumuruning wahyu. Ya nanging wong golek kanugrahan kuwi ora kaya ngono kuwi carane. Sedeng nganti direwangi kanthi manteping rasa tumening tumindak wae durung karuan yen oleh gawe. Ewadene kok kaya ngono kowe. Agal gruwal-gruwal lekasmu. Narayana, ngene ya. Mergo aku ngerti yen to wahyuning kaprajuritan lan wahyu katentreman wis ana kowe mula yen wujud godhong ora ketang sak suwek aku njaluk, yen wujud geni ketang mung sak pelik aku njaluk, yen wujud banyu aku bakal nyawuk. Ayo gage wenehno marang aku. Kowe dalah kok le gampang temen nggonku golek tak rewangi ngambah ing alam antara kok gledhek petele mung arep mbok begal. Yen ngono apa perlu nganggo roda paripeksa? Anoman wis tanggap aja lenggas keca kula legandange. Tanganmu keparat kowe Anoman. Ya, apa apamu? Ayo arep ngajak pirang dina kowe. Durna, ya, nanging ing kene ora ana dina, sasi lan taun. Mudhana marcapa tak enteni keparat kowe. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.